kere-kere Rekumi prakempito prahara mangamba-amba Ngaglah berkancang yayah lintang Bima Sekti Hanwak tutuking naga Lah menika to warnane panenggak Pandhawa Raden Bratasena ya Wijasena ya Bimasena nalika semanten ing Ciptaarsa tumuju ing Wanamarta ngemban dawuh pangandikanipun ing Ngastina Prabu Dastarata supados babat plenging wana mertani Wanamarta watak wantune Sang Bratasena lamun darbe gegayuhan datan nate mundur saking geguntur datan nate mendha saking pangarepa Siglo matekaji Bandung Bandawa sapukal bener pangantep-antep tilaripun ingkang paman ing Mandura Jajar Raden Gandamana winatek punangaji jaya kawijayan sikil den uncalake saben suku dawaking Bantala jemblong sak sumur-sumur namun nalika semanten tandange Sang Bratasena ing cipta jumujuk wonten ing Wanamarta geblas tanpa sangkan baran